Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai kang kula takzimi kala hormati, seluruh jajaran pemerintah Kabupaten Lamongan, Pak Bupati atau yang mewakili, Pak Camat atau yang mewakili Pak Kapolsek dan Ramil, yang kita cintai bersama, para pemimpin desa Kemantren, Pak Lurah, enten Lurah. Sebelah kula nih, lagak potongan belas. Tak kira mutin. Lah nggih Pak Lurah. Oh, klambine aja putih tak kira mutin ya Allah. Tak kira mutin Kemantren. Pak Inggi sepurane Pak Inggi. Para rawuh, para hadirin wal hadirat yang berbahagia, alhamdulillah. Iki khol Mbah Maulana Ishaq. Ramanipun Sunan Giri. Sunan Giri niku wali songo termasuk Sunan Giri. Lah Maulana Ishaq niku dikenal kali wali lanang. Nggih wali lanang. Mbah Ishaq niku putranipun Syekh Jumadil Kubro. Nah niki sing kadang cah anyar ngeten iki kudu diceritani, Pak Inggi. Cah Gen Z ngeten iki kadang ora ngerti. Napa malih nek maca internet kadang mboten ngerti. Napa sing mboten dipahami tentang peralihan Islam saking Arab ke beberapa daerah, ke beberapa bangsa, ke beberapa negara. Itu kadang ora ngerti. Bila Islam itu bergerak, ora konjuk terus moro-moro tukul ngoten nggih mboten. Jadi Islam itu pertama iku apa meneh? Iku apa? Bansere gak ana lagi. Apa sih? Gak wong gendeng lagi. Nggih, jadi ngeten. Mbah Maulana Ishaq niku sekitar tahun 1400-an. Hidupnya itu sekitar tahun 1400. Saat ini tahun 2000 selawe. Nah, 1400 nih. Niku jarak 500 tahun lebih nih. Jadi 2000 selawe kali 1400 itu 600-an tahun. Jadi 600 tahun yang lalu itu ono tiyang ingkang nami Ishaq. Samane urung lahir. Nah,
ingkang akhiripun dipun sebat Maulana Ishaq niku 600 tahun yang lalu. Dikira-kira itu akhir pemerintahan Mojopahit. Tek-entekane Mojopahit. Itu sekitar berarti akhir kekuasaan kerajaan terbesar di Indonesia. Nah, ini dereng Wali Songo, Nah, kalau berbicara tentang akhir kekuasaan Mojopahit sebagai kerajaan terbesar, Maulana Ishaq hadir tahun 1400-an. Berarti Mbah Maulana Ishaq itu hidup di zaman di mana Nusantara bukan belantara. Nusantara bukan jahiliyah. Niki sing dadi aja sampean bayangno Wali Songo itu masuk ke Indonesia. Itu Indonesia ora ngene apa-apa. Aja sampean bayangno kita ini rasaku sone iki ya apik. Diulak-ulek. Wis kaya setelan awal mau lho. Lho ya pancen iki miki artis aja. Dadi nek nyekel kudu dikokop ngene iki. Tuku son sing apa tuku mic sing rada peka dadi kiai iki ya ngene isih muni lah iki. Ya. Murah lho regane mic iki sing. Masih sakmene lah iki wis gak krungu blas sakmene. Lah itu kudu dimut kaya permen lollipop. Iki pelajaran kanggone tukang son. Tuku son sing rada enak, apa tuku mic sing peka. Lah sakmene. Dadi kiai iki nek ngaji gak kok ngene. Lah nek artis kan nek selawatan ngono ya muni dibuanterno ning lek Pak Uman ngene. Nggih, niki. Dados di saat Islam itu datang ke Indonesia, ke Nusantara, kita ini di dalam masa kejayaan bangsa Nusantara. Mila para wali niku menemukan bangsa ini kelengkapannya wong urip niku pun eneng kabeh. Jadi wong urip itu neng dindi, itu kelengkapannya ono. Mulakno Indonesia ini ketika wali datang, niku gak sembarangan, orang bisa masuk ke sini. Ojo sampean bayangno terus di sini ini negara gak diopo-opo ngoten iki. Nabi datang tahun 600 teng Arab. Itu tesih jahiliyah mriko. Lah tahun 600 itu Nabi lahir berdakwah di Mekah. Tahun 600 teng mriki niku pun maju. Tahun 500 teng Jepara sakiwa tengene niku pun enten kerajaan Kalingga. Jadi kerajaan Kalingga ini kerajaan besar terkenal dengan Ratu Sima. Tahun 600 di saat Nabi berdakwah di Arab, teng Jawa Tengah ini berdiri kerajaan Mataram. Nabi dereng lahir, teng Malang sudah berdiri kerajaan Kanjuruhan. Sing winginane dienggo bal-balan terus ana sing mati niku tawuran. Niku kerajaan Kanjuruhan. Jawa Barat tahun 800
450 berdiri kerajaan Tarumanegara. Tahun 400 di Jawa Barat bagian selatan berdiri kerajaan Galuh. Jadi di sana 600 jahiliyah, di sini tahun 600 wis maju. Nggih. Mulane Islam itu ketemu dengan menungso sing wis berbudaya. Nah, jadi ngulang wong Jawa niku enak. Huruf wis duwe. Mangan wis duwe. Mulane kaya sampai sakniki sampean nek kepengin ngerti. Napa wong niku nek dijak selawatan kok seneng? Lho soalé mbiyen ket Islam urung teko. Wong Jawa niku hobine nyanyi. Wong Jawa niku hobine nyanyi. Dadi wong Jawa niku nek dijak nyanyi niku seneng. Jak nembang niku seneng. Mulane ana selawatan ya teko, ana dangdutan ya teko, ana Iwan Fals ya teko, ana slang ya teko. Apa meneh nek nggawa gendera kaya ngoten niku ya tambah seneng. Lho soalé wong Jawa niku pancene hobi nyanyi niku ket biyen. Makane wong Jawa niku duwe alat musik jenenge gamelan. Dan gamelan niku mboten kaya musik-musik liyane, musike niku massal. Gamelan niku nek sing nuthuk niku iso wong 30 lebih. Alat musike wong Eropa niku paling nek konser niku mek wong 6 cukup. Dae wong Jawa niku 30 niku lebih. 30 niku luwih. Nah, sampai saat ini niku mulane wong Jawa niku angger diulang nyanyi. Ana lagune mesti seneng. Ngapalno sorof tasrif lalayu fa'lilu fa'lalatan wa fi'lalan mufa'lalan wa mufa'lilun. Sampai tekan bal-balayu bal-bilu bal-balatan. Ngapalno alfiyah ya ana lagune karena memang dari dulu neng kene iki senengane nyanyi. Sampai saiki niku wong Jawa niku ya senengane nyanyi gitu. Lakne sampean delok. Wong Jawa niku weruh mentok ya nyanyi. Tok mentok tak kandhani lho mentok kok dikandhani. Ya. Nyanyi lho semut ireng ngono, semut ireng anak-anak kebobong kang nyanyi. Mulane nek nglakokno sapi ning sawah nek ngrakal utawa nyingkal, ya ana nyanyi. Apa dendong? Nggih. Melung. Lah sampai wong Jawa niku bojone ilang niku nyanyi. Nang Bali oh Sri ngono nyanyi. Lha saking umane baket biyen Jawa niku hobine nyanyi. Lha sampai wong mantren sampean delok. Silit iki dinyanyekno. Lho, demok silit, Bu. Lho, kandhani kok. Lho kan iku nandhakaken awak dhewe niki ya hobine nyanyi. Lho mlane sampeyan aja kaget. Terus malih. Kono terus aja guyu kono. Lah apa lho. Termasuk niki masjid niki. Gawe masjid niki. Napa wong Jawa niku angger dijak gawe masjid semangate ora umum. Senajan dijak mlebu rasa-rasen. Tapi nek muni bangun masjid, niku semangate ora umum. Soale wong Jawa ki biyen iki hobine nek bangun tempat ibadah niku gedhe. Zaman biyen gawe candi niku gedhe-gedhene ora umum. Candi Buddha terbesar dunia iki ning Indonesia jenenge Borobudur. Prambanan, Plaosan, Candi Jawa Timur, gede. Nah, itu yang menyebabkan kita ini napa? Nek dijak mbangun tempat ibadah. Lho ora krasa, pancene mbabu itu dhewe ki biyen ya seneng bangun tempat
ibadah. Terus malih. Jawa niku. Niku nek muni dadi tentara. Seneng. Dadi polisi seneng. Baris berbaris pramuka seneng. Dadi banser seneng. Sebab napa? Memang wong Jawa niku mbiyen niku terkenal punya angkatan perang yang luar biasa. Nah, sampeyan nek pengen ngerti, pasukan Mojopahit niku menaklukkan sampai Madagaskar. Bahkan semenanjung Korea Selatan niku ditaklukkan kali wong Mojopahit. Mulane teng Korea Selatan niku enten provinsi namine provinsi Kimhae. Niku sing mbubak alas cara wong Jawa danyange mriku. Niku namine Surawareng. Niku wong Jawa. Lho dadi wong Jawa. Mulane sekitar tahun 1250. Oh, itu tahun 1250, 1250. Jawa niki tau ditantang kali Mongolia. Ditantang kali Mongolia. Mongolia itu bangsa yang menaklukkan dunia. Eropa luluh lantak kali Mongolia, Cina luluh lantak kali Mongolia, Arab ini dihajar tek kali Mongolia. Lah nyerang mriki. Niku dihadang kali Singosari. Perang terbuka di lautan. Apa yang terjadi? Mongolia kalah. Satu-satunya bangsa yang pertama kali mampu menaklukkan Mongolia niku bangsa Jawa jenengane Singosari. Mulane nek wong Jawa niku aja dijak gelut. Londo niku gara-gara ngejak gelut kalah. Nek Londo niku kok terus meneng adu domba. Ngono mawon niku mungkin isih jajah sampai saiki. Berhubung Londo niku gak patek sabar terus ngejak gelut. Teko sak rombongan ngejak gelut ning Surabaya. Salah satu korbannya yang tunggul mriki. Kiai Amin. Itu ngejak gelut Londo. Ya didepi kali tiyang Surabaya. Lho ngono iki panglima perangnya namanya Malabi mati. Dan satu-satunya bangsa yang merdeka karena perang merebut kemerdekaannya hanya Indonesia. Lemlana Jawa kok aja mari kita sok terapi tegangan tinggi aja dek ngono. Ono wong Jawa iki wis ngejak gelut ngono blaen sampean. Ada senjatane wong kene caluk kok medeni wong. Dicekel ndase ya landhep, cekel wetenge ya landhep, cekel bokonge ya ana wesi. Wesi ini bongko sampean ngadepi wong mantren. Lho. Jadi kita ini punya masa lalu. Lah, masa lalu yang ada di Nusantara iki kudu dileboni kali Islam. Wong Islam niku sifatnya napa? Berdakwah keluar dari Arab. Nek nabi dhewe ya wong Arab ono nabi niku. Nggih sekitar tahun 600 nabi niku Arab mereka. Nah, terus digometu, makanya teng Al-Qur'an niku dingendikake. Wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Jadi Nabi waktu teng Mekah niku pertama dakwah niku ya ijenan. Kami urung ana bolone ya sendirian Nabi niku ya ijen. Apa meneh wong Mekah ra ngerti Nabi. Soale wong Mekah niku wis kelangan Nabi kan suwe. Nabi terakhir niku Nabi Ismail. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, terus pindah datang Filistin. Mulane begitu Nabi kok lahir nang Mekah, wong Mekah mboten ngerti Nabi. Mila dingendikake seksine iki nameng Allah wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Nah, sing ngerti Nabi wong endi? Ya wong Filistin. Sing sakniki tuwawur Gaza niku ngerti Nabi gitu pian. Soalnya Nabi selalu ada di situ. Sepadha karo wong mantren lah sakniki diulang karo Mbak Ishak sampai sakniki niku tesih Islam mulane ora tahu wong mantren niku ditinggal kiai ora tahu. Mulane wong mantren niki kenal kiai mulane kula dugi mantren ngono ya mboten patek kuwatir wong mriki kenal kiai disambut-sambut. Nah coba kula mlebu daerah sing ora kenal kiai ngoten.
Misalnya itu pedalaman Irian ngoten. Sing ora ngerti kiai. Ya kula niki mesti dikira tim pemburu babi. Lah Nabi niku kok lahirnya teng Filistin ngono rada enteng wong Filistin ngerti Nabi mboten ngerti. Nah mila terus duwe bala dipun sebat walladzina ma'ahu. Iki para sahabat. Ya wong Mekah Nabi niku sahabate ora ono sahabate kok wong Jawa kaya ora enteng. Nggih wong Mekah. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Tolhah, Bilal. Jenenge nggih jeneng mriku. Mula mboten enten sampeyan sahabat jenenge Joni ngono ya ora enten. Terus persoalan sing ra trimo asyiddau alal kufar. Geger karo wong kafir. Sing kafir ya jenenge ya mirip-mirip. Ana Abu Lahab, ana Abu Jahal, ya abu-abu ngoten niku padha mawon. Sampai akhirnya rukun teng mriko. Nah, terus dingendikake ruhama ubainahum. Akhirnya sing ra Islam dadi Islam, terus rukun. Dadi wis sing wis ya wis dadi Islam kabeh. Tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Terus akhirnya kabeh ora ana liya sak liyane golek ridane Gusti Allah. Nah, bareng ngoten niku terus dipun sebataken zalika mathaluhum fit Taurat wa mathalum fil Injil kazar'in. Islam itu terus digambarno kaya tanduran kazar'in kaya tanduran. Mulane begitu Islam niku digawa metu niku ditandur bahasane. Mulane wong Jawa niku begitu ketekan Islam nganggo kazar'in, mula tembange lir ilir tandure Wasumilin. Mula bahasa Al-Qur'an kazar'in dijawakno dadi tandur kaya tandur. Nandur. Lah sing nandur niku mboten padha. Ana sing nandur ning Eropa mriko londo saiki mboten dia tahu ditanduri Islam. Lah sing nandur mriko namine Tariq bin Ziyad, panglima perang. Mula gayane Islam niku nek Eropa niku ya keras-keras, galak-galak. Wong sing nandur niku panglima perang. Terus ana sing budal nandur teng Cina. Namine sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Niku pedagang. Mulane gayane ya gaya dagang. Lah ana sing nandur teng Afrika niku sahabat Bilal, sahabat Salman ngoten niku. Nggih lah. Sampai akhirnya ana sing nandur teng Indonesia. Lah niku sing akhirnya dikenal kanthi jeneng para wali. Lah niki sing kadang kita kadang ndak ngerti lho kok beda. Sing rono panglima perang, sing nang Cina pedagang, sing nang sahabat ini. Tapi sing kene kok jenenge iki kok wali. Kok ora apa ngono kok jenenge kok ora wali. Lah niki sing kadang kudu sampean kudu iso jelasno niku. Soale sampean kenggonan salah siji wali. Lah kenapa wali? Lah mulane sakniki cah sekolah niku kan wah itu ngarang wali itu buktine apa ngono. Ya saiki ono nek arek wali murid. Napa wali? Karena di sini sebelum Islam niku Hindu. Wati Hindu wong kene niku agamane Hindu. Nah, wong Hindu niku ana kasta. Jadi kasta niku kepantasan hidup yang menyebabkan dia harus berada dalam satu tingkatan. Nah, kasta niku sing paling dhuwur niku sing bagian ngurusi agama. Namine Brahmana niku sing ngurus agama. Ngisore Brahmana niku ana kasta kesatria sing ngurus politik dan kekuasaan. Lah, nomor 3 ana kasta niku Wesya. Niku kastane pegawe. Pegawe dadi pegawene raja. Ya ana camat, ana apa niku nek cara mbiyen niku namine Wesya kastane. Terus ngisore niku ana kasta sing bagian nyambut gawe.
Sing bagian nandur untuk apa? Ngekei mangan wisia, ngekei mangan rojo, sing bagian nandur, bagian menyediakan makanan. Niku namine sudra. Mula petani, pedagang niku kastane sudra, wong sudra. Nah, ngisore niku ana kasta meneh. Urip ning ora gelem nyambut gawe. Ning doyan mangan. Senengane njaluk ngemis. Niku kastane namine paria. Jadi paria niku njaluk paring-paring den nyuwun. Pak, kanu Pak kawelasan Pak niku anu paria. Ngisore niku tesih ning malih kastane ngisore niku. Niku mangan ora gelem nyambut gawe, isin njaluk tapi senengane ngentit. Ngerti ngentit? Ngutil. Jika saiki ngono, nyopet. Lah niku kastane kuca. Nisore kuca niku enten wong emoh nyambut gawe tapi doyan mangan. Ning ora njaluk, ora ngentit, ning nyolong. Nggih, nyolong. Tapi isin. Nek konangan ngono isin, mulane nyolong bengi-bengi gangsir. Matane tutupi nggo klambi ireng-ireng. Niku nyolong tapi isin. Nah niku namine mleka. Lah ngisore mleka niku ana maneh niku kasta niku. Niku wis ora diisin belas niku begal, awan ya diroyok apa-apa diroyok wis dek. Niku perampok begal niku. Begal motor barang ngoten niku. Nah niku namine candala. Nah niku mbiyen ngoten niku. Lah wong iku nek jenengane kasta sudra ya ora entuk munggah pangkat ya ora iso. Jenenge kasta pedagang, kasta petani ya wis iku. Gak iso dadi pegawe ngono ora iso. Pegawe dadi raja ya ora iso. Nah raja ya ora iso dadi brahmana bagian ngurus agama. Lah niku lho. Nah sing bagian ngurus agama niku brahmana. Nah brahmana niku wonge ora mikir donya. Wonge sekti sebab duwe cakti nek cara mbiyen. Cakti. Lah sing ngedepi iki sapa? Ngoten lho. Nek Islam digawa mriki kok sing teko panglima perang ya ditabrak karo kasta kesatria ya buyar. Wong kene duwe pasukan perang. Cara sing teko mrene kok pedagang ya ora gelem. Wong pedagang kok ngomong agama wong pedagang niku sudra. Mula brahmana kudu ana sing ngimbangi. Lah sing iso ngimbangi brahmana iku sapa? Wali. Wali niku la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun, duwe jenengane karomah. Mulane wali kali brahmana niku angger petuk niku ya sekti-sektinan. Wong urusane pancen urusan karomah kali urusan cakti. Lha niki lho. Mulane nek ana film-film ngoten niku wali husut ya yen ngoten niku. Nek kelasé nabi niku mukjizatane wali niku karomah. Lah mlane sampean nek ngrungokno napa kok wali? Lah karena sing ngedepi brahmana niku wali. Nah mulane wali niku nek butuh apa-apa, nek kepengin sesuatu, cara cah saiki ngono wali niku download. Jadi donya niku lak ana gambare punan. Jadi blueprint-e donya niku ana. Namine napa? Pusat datane namine Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz itu gambare donya sak isine niku ana teng Lauhil Mahfuz niku. Jadi kartu memori terbesar ning donya niku eneng. Sampean misalnya kok keselek jam pira ngono ana catetane ning kono. Oh iki sesuk bojone sapa ngono ana. Oh iki pegatan tanggal pira ngono ana. Oh iki dibijuki pital pira ana niku catetane teng Lauhil Mahfuz niku. Nah, cara cah sakniki ngoten iku gambar iku di-browsing, di-download.
Nah wali niku nek butuh napa-napa niku download. Qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala takzanu mulano. Wali niku nek download ngoten iki meneng ngene 3 tahun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Niku download nek cara saiki. Mulane wali niku paketane gede. Paket datanya besar soalnya download. Nah sampean ora duwe paketan wong anggere dijak download langsung turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngene yung gringgingan. Dan iki mulana. Lah mulana cerita tentang wali niku cerita tentang kholwat, cerita tentang poso, cerita tentang topo. Niku carane wali niku ngoten niku. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah ngoten niku. Mulane wali niku paketane gede. Mulane sampean nek kepengin kirim donga, kok ora duwe paketan, kaya handphone ngono ora duwe paketan kok pengen ngirim gambar, golek wifi gratisan. .co.id. Lah mulane sampean nek kirim donga duwe kekarepan ngono wong ora paketan kok mengirimkan gambar, mengirimkan donga. Golek wifi gratisan jenenge tawassul. Niku mulane awak dhewe niku ila hadrati ila ruhi. Nah, supaya tawassul niku cepet mula pemancare kudu parek mulane mendatangi makam-makam para wali. Dene iki lho. Mulane sampean kudu hati-hati nek golek wifi gratisan aja ngasih wali palsu. Soale sakniki kathah dodolan wali palsu ngono niku. Nggih pemancare ya kudu pemancar asli aja kok terus makam palsu. Niku pentinge teng mriku soal dhewe seneng gawe wifi gratisan ila hadratu wa ila ruhi. Mano sing jelas Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Hasan Sadzili, ngoten niku terdaftar. Jelas karyane ana, kitabe ana, seksine akeh. Sakniki kathah wong dodolan pemancar-pemancar anyar ngeten niku. Ora ana daftare. Ana sing munggah langit 70 barang ngoten niku ya. Ora iso diverifikasi. Lah. Nyemplakno. Nah, wali-wali niki menghadapi tanah di mana ketika nandur niku samahe wong, ngoten lho. Kasaren kaya tanduran, wali niku ajeng nandur. Lah niki ora tanahe dhek, nandur tanahe Majapahit, nandur teng tanah Jawa. Mulane begitu nandur ning Jawa, ya supaya wong tanduran nek ora padha karo tanduran mriki dijabut. Mulane tanduran-tanduran Islam dipadakno karo jenenge tanduran kene. Mulane kaya kula ngeten niki kudune kan nek tanduran kono kan syaikhun, ustadzun. Tandur teng mriki dipadakno karo tanduran kene jenenge kiai. Mulane kiai niku aja mlehete. Sebab kiai ku gak menungso tok nak nang kene. Macem-macem ana kebo kiai slamet, ana tombak kiai plerut, ana keris kiai sengkelat. Niku ya dadi mulane kiai niku ya kadang nek ulan suro ngene iki mulane ya kadang ya ngumbah kancane. Keris kiai sapa ya diubah didusi wong kiai. Lha mulane niku tenggen kula mriku. Tilmidun muridun santri ini bahasa mriki. Musola langgar. Allah pangeran kadang karo wong mantren dijenengi sing ngecat Lombok. Nggih ta? Lha niku mulane nabi kanjeng. Lha iki sedaya mriki wis kaya sakniki. Angger teko dhisik niku menangan jenenge. Sampai saiki masih ngombe apa, masih Cleo masih apa, wong sing teko dhisik mbiyen Aqua. Mula sampai saiki ya nek anggrono minuman botol jenenge Aqua. Wong sing teko dhisik niku Honda. Mulane RE King masih Mio iku Yamaha ya diarani Honda. Wong sing teko dhisik iki Ringso, mulane masih Soklin ya diarani
ringso. Mie sedap ya tetep sari mie. Enggak sedaya pembalut ya tetep softtek. Wong teko dhisik kita masih Shimizu, masih nasional ya tetep sanyo. Wong sing teko dhisik. Wadah sing kawitan teko paling apik niku wadahe biskuit Kongguan. Mulane sampai saiki angger riyaya disuku Kongguan hati-hati, bareng dibuka isine rengginang. Lho. Jadi mulane niku ngeten-ngeten iki nek mboten dipahami, tiyang niku mangke salah paham. Angger ana Islam ing Indonesia dilono wae iku bid'ah. Wae iku khurafat, wae iku tahayyul. Ora ngerti bahwa dulu pengislaman di sini niku dikerjakan kalian para wali. Untuk apa? Ngimbangi Brahmana. Makanya para wali niku berada di pusat-pusat Brahmana. Dengaten niku. Lah Mbak Ishak niku kondiang pertama niku mboten teng mriki. Waktu berjuang pertama niku teng Banyuwangi. Teng Banyuwangi teng Blambangan mriku lah. Blambangan niku Kraton Mojopait sisih wetan. Brang wetane Mojopait niku nggih turunan Mojopait mendapatkan tanah perdikan dan kekuasaan di Blambangan. Terkenal jenengane rajane Menak Jinggo. Sing napa senjatane gada besi kuning niku. Mboten bayangaken gada sakmeno gedene. Awak dhewe nyekel sapu wae pegel. Wah iku gada sakmeno gedene. Lha iku manggen teng mriku. Nah, carane napa Mbah Ishak niku terkenal karena apa? Karena iso nambani pegebluk. Cara saiki ngono pandemi. Esuk lara sore mati, sore lara esuk mati. Sampai ana sayembara. Sapa sing iso menghentikan penyakit pagebluk niki nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak sedulurno karo anakku. Sing gawe sayembara niku namine Menak Sembuyu. Raja Blambangan. Menak Sembuyu niku turunane Menak Jinggo. Duwe patih jenengane Patih Bajul Sengara. Lah dilalah kali Mbah Ishak wong terkenal. Mbah Ishak niku nek cara wong sakniki niku sekti dan punya ilmu ngilang. Ngilang niku nek cara sakniki namine teleportasi. Pindah nggon plencing ngoten dadi ora perlu dadak. Lah niku mbiyen sing duwe ilmu niku Mbah Ishak. Saniki sing enten niku dhisik teng Amerika niku tesih enten wong duwe ilmu ngoten niku. Namine Inguswan. Sampeyan angel memahami niku kadane jenenge wae angel Inguswan. Inguswan niku teng mriku duwe lembaga jenengane Star Wars. Sekolahane jenengane Brotherhood of Snake. Angel wong mantren mangan diceritani mangan jemblem ngono malah. Lah niku telepon nah, Mbah Maulana Ishak niku ngadepi kaya ngoten niku. Nah, Mbah Maulana Ishak niku tesih petuk kalian jenengane napa sing numbali tanah Jawa niku tesih petuk jenengane Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Nah, Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi niku wong Jawa nyebuti Syekh Subah. Niku mboten teng mriki, niku pondone teng Magelang mriku. Nah, niku generasi sing luwih awal maneh. Nah, Syekh Subakir niku duwe kanca teko mriki kawitan. Namine Syekh Jumadil Kubra niku Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Manggone teng Merapi Jogja mriku. Lah niku sing gadah putra Mbah Maulana Ishak.
Jadi Mbak Ishaq ini putrane Syekh Jumadil Kubro. Niku ulama Quran. Jadi sing ditugasno kan arep ngislamno Jawa niku sing paling abot niku teng daerah Jogja. Dan Magelang sakiwa tengene niku. Karena dulu pusat kerajaan Mataram Hindu niku teng mriko. Nah di sana ada ajaran sing medeni wong. Namanya ajaran Bhairawa Tantra. Wong Bhairawa Tantra niku duwe ilmu. Nek nyolong niku ora perlu mara, cukup teko adoh. Nyawane titipno kewan jenenge ngepet. Nek mateni wong jenenge santet. Lah nek nyenengi wong wedok rasa mara teko adoh jenenge pelet. Gua niku ilmu niku sing paling berat nih. Nah niku sing nangani namine Syekh Subakir. Nah sing bagian ngulang Quran niku namine Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir utawa wong Jawa nyebuti Syekh Jumadil Kubro. Niku manggene teng Merapi. Soale napa? Nggo ngedem gunung Merapi. Gunung Merapi niku meledos. Nah, gunung niku medine karo Quran. Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Jadi gunung niku karo Qur'ane wedi. Mulane sampai sakniki nggih teng Jogja ngen kula mriku. Kiai-kiai niku sing sepuh, ampun Gunung Merapi kok wis bletuk meh ngentut ngoten niku. Niku apa yang dilakukan? Ngatami Quran kale maca lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Sampai sakniki. Lah, terus sing jaga Gunung Merapi terakhir winginane sing sedo niku Mbah Marijan lah niku. Lah Mbah Marijan niku ampun Gunung Merapi kok wis mulai kocak niku kok nyekel kendang karo ngidung. Lah kidunge Mbah Marijan niku tak rungokno niku. Niku terjemahane lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabal niku diterjemah ngangge kidung Jawa. Jenenge kidung kacer. Pikir-pikir kok jenenge kidung kacer, padahal kacer iki jeneng manuk. Ternyata ilat Jawa mboten saged muni surat Al-Hasyr metune kacer. Lagi, ilat Jawa niku kan munine beda-beda. Al-Hasyr kacer. Nggih. Safa, capak, tabak. Wudu, wulu. Mardia, marlia, aziz, anjis. Adzan, andan gitu. Nah niku, lah saking mriko niku terus gadah putra. Ngoten lho. Sing setunggal niku Mbak Ishaq. Sing setunggal niku Mbak Brohim Asmoro Kondi. Nggih, dadi nek didelok saking mriki wali generasi pertama niku saking daerah Uzbekistan. Nggih. Saking sisih Kilen Wetan. Saka daerah Soviet Rusia. Mulane Ibrahim As-Samarkandi niku Samarkan. Jadi lakno nek ana terus ngarani Wali Songo kok Yaman ngono mboten. Niki sing kudu. Niku. Nah, Mbak Ishaq niki isih kepethuk kali generasi pertama niku wau sing siji nggawa kesaktian jenenge Syekh Subakir, siji nggawa Quran jenenge Syekh Jumadil Kubro. Niki isih kepanggih. Nah, terus sing bagian perdemitan niku wau, sing ilmu Bhairawa Tantra niku. Namine Pancamakara, wedok muter ngono niku. Lanang wedok uda kabeh muter. Nggawe tumpeng, ingkung menungso, ngombe arak supaya pikirane niki tenang ngombene arak. Supaya wetenge niki anteng kuakane napa mawon. Supaya ngisore udel niku tenang, hubungan seks bebas sak mlengere. Terus mangke nek wis sukmane niku arep lunga ngraga sukma mangan menungso mulane terus ana Sumanto bareng niku. Lah niku mangke terus duwe ilmu namine ilmu Bhairawa Tantra. Lah kali Syekh Subakir termasuk disingkirno
Lah terakhir tiang-tiang niku melayu teng daerah Banyuwangi. Lah mlakno pusat Bhairawa salah sini niku teng Banyuwangi. Lah Syekh Bakir pun sepuh terusaken kali Mbah Maulana Ishaq. Dadi mulane generasi niki generasi sekti-sekti. Begitu rampung napa menyelesaikan masalah pandemi entuk bojo jenengane napa Dewi Sekardadu, makame niku teng daerah niki daerah Sidoarjo mriku. Dadi kala-kala wong mriki niku ziarah wong apa Mbah Maulana Ishaq teng mriki. Lah garwane niku teng daerah Sidoarjo mriku. Wis tau diparani mriku. Lho ya goleki nang. Oh seneng-senengno Mbah Ishaq ra ketang kembang itu kok kono digorini. Mbah iki teko kuburane garwane panjenengan ngono. Nggih terus niku gadah putra namine Sunan Giri. Gresik nika. Nah, Sunan Giri. Lah Sunan Giri mondok tenggene Sunan Ampel. Sunan Ampel putrane Mbah Brohim Asmara Kondi. Dadi niki misanan. Enten lho. Misan. Nah ini generasi niku sik medeni. Lah mlakno para wali niku tidak kok kemudian terang-terangan kafir, bid'ah ngono nggih mboten. Alon sing iso diulang ngangge cara alon. Alon kok sithik. Piye carane tanduran iki tukul mulane isone gek ya hayu ya qayyum kok kliru metu ya kayuku ya kayumu ya gak apa-apa. Lho nggih namine Sunan Geseng niku diulang ya hayu ya qayyum niku metune ya kayuku ya kayumu. Sunan Bayat diulang ya fataku ya rozaku metune ya kapasku ya jarakku. Lho Sariden ini diulang adzan niku Allahu Akbar metune lawa bubar dengan bahasa anyar. Wong ya ora kaya saiki waktu gek nandur makanya di awal-awal syahadaten sekaten. Itu gek proses nandur itu sekitar tahun 1400 sampai 1500 ditandur alon-alon. Rukun Islam ngono ya mek siji. Ora langsung 5 kok ndak kabotan mulane ana tarekah rifaiyah niku. Rukun Islam piro Kang? Siji. Lho mek apa mek syahadat tok. Tapi engko nek wis syahadat dikongkon sembahyang, kongkon zakat, kongkon poso, kongkon haji. Dadi padha mawon asline tapi nek langsung dikandani 5, kuwatir kabotan. Nggih. Dadi ditelikno. Lha niku lha plano biyen iki di alon-alon ngono niku. Wong Islam karo wong Hindu aja padu. Mulane ana wis awak dhewe dulur nom, aja ngasih gegeran karo sing dulur tuwa masih kuat ngoten kan. Mulane ana jentik penunggul patenono aja di dulur tua malati. Lha niku termasuk tembang-tembang kuno. Supaya napa gak gegeran karo sing lawas. Nggih, ya termasuk ana tembang napa niki lir ilir tandure wis sumir Islam iku kaya tandur wis ijo royo-royo tak senggo kemanten cah angon penekno blimbing. Wong urip ning donya menek blimbing niku blingire 5. Ayo sembayang lunyu-lunyu peneko masih angel ya ayo dilakoni. Berarti tesih pelajaran para wali itu tesih pelajaran dasar. Niku. Mulane kita panjenengan enggak ada. Terus terhadap pemimpin ya meng dinyak nyanyi gundul-gundul pacul, gundul itu sirah. Sirah niku pemimpin. Pemimpin sirah atau kepala niki duwe barang papat. Mripat irung lambe kuping.
Barang papat niki sampean nggo ndelok mripate nang rakyat. Irung nggo ngambus nang rakyat, kuping nggo ngrungokno, lambe nggo nuturi tapi barang papat iki kok pacul. Barang papat iki ucul mripat wis ra karo rakyate, kuping ra krungu rakyate, lambe gak iso nuturi, irung wis gak kambus penderitaan rakyat, gundule gemblelengan ya gemblelengan ini, ndase iki gemblelengan. Nah gemblelengan kok nyunggi wakul, nyunggi amanahe rakyat kok gemblelengan wakule glempang segone kleleran dadi salah tar. Lho niku mula sampean nek gak trima karo Pak Lurah gak usah didemo, undang nyanyekno gundul-gundul pacul. Oke. Lho, niku pelajaran-pelajaran kawitan biyen dereng ngeten iki wong gek nandur kok. Kita diulang Robbil Alamin ya metune Robbil Ngalamin wong duwene monggo bodho Lah mulane para wali niku biyen ya penak nek mulang dijubahi gak iso. Nabi kan jubahan. Para wali ya kepengin wong nek iso kaya klambine Nabi dijubahi. Begitu dijubahi gak kena dikira nandur pari. Akhirnya jubah klambi syar'i niku diketok. Lah ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa gak di huruf ain duwene monggo bodho. Mula sarun dadi sarung, saruan dadi sarungan. Lah sarungan, lah wong Jawa gak perlu ribut. Sing bener iki kathok cingkrang tagak ngono wis gak usah. Saiki kan ana usum. Sembayang kathoke kudu cingkrang, gak usah wong sarung niku enak. Nek kepengin cingkrang ya lintingen sing rada dhuwur bebetane, nek kepengin dawa ya plotrokno ngono ae gampang. Lha niku, nah wong Jawa nek wis ngoten niku biyen tandur. Jak sembayang ngono isih seneng sawah, isih angon, isih miang, gitu. Mulane wong Jawa biyen niku nek tidak sembayang tepat waktu ya gak iso, sik ning sawah. Mula akhirnya duwe kebiasaan nek adzan niku mundur. Adzan zuhur mesti setengah rolas, iso setengah loro. Ya gue ngenteni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus karo ngenteni kok gak teko ya Robana ya Robana. Sampai ping 5 gak teko-teko. Ana teko loro rokokan ngarep masjid. Nah kiyaine kepegelen ya. Tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Wareng kok gak teko-teko akhire diuruki anjang nang jero wandal teko. Lho, ngoten niku. Jadi niku pelajaran-pelajaran yang sampai hari ini masih kita rasakan pelajarannya para wali. Nggih, terus sembayang wong mriki wong panjene wong Jawa kak bae adoh. Kita cara online niku kak sinyale mesti ilang. Mulane angger wong salat teng mriki niku kon khusyuk niku angel wong pancene ado wong pemancare ning Mekah mriko. Ngene online sinyale ado lek mesti krusek-krusek ngoten mulane sinyale mesti direwangi. Wah, iki mau. Niku mek ini wajah tu wajah tok khusyuke. Begitu matane melek niku langsung ilang sinyale. Oh, sarunge bolong ora. Rukoe bolong. Kuping ya angel. Allahu Akbar. Ana bakso ya krungu. Ana ding-ding bakso ke. Ya biasa ning ngoten niku. Dimami kok kedawan, ya minggat nih wong ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Mbok wong iki. Suwe iki nggo tenan. Apa ora enak to enak iki mau. Lah mulane anggere ngimami tarweh kok kedawan makmume protol prei wis apa wis kudu ngising barang kira-kira lho. Lah nang mriki nek ngimami Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bar salat niku wong pancene gek nandur zaman biyen ya dikir ya la ilaha illallah la ilaha illallah. Ono sing ditakoni, "Lah apa sih kok gedek-gedek barang?" Ya nek gak ngono turu. Allah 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 Allah. Enggak mulane Jawa niku nggih carane nandur zakat. Ngene niku nek nandur cara mriki ora kok terus zakat kaya nabi persis nganggo gandum ngono ya mboten. Wong mriki panganane sego. Lah mulane wong mriki niku nek mangan barang niku ya ora iso kaya nabi ngono ya mboten saged. Nabi lek dahar ngangge driji tiga wong sing didahar niku kurma. Lah mrene iki wong kene soto driji telu kene kaya murad marit mulane. Enggak, wah nggo irus. Lho nggih, wong mriki ana korban ngono ya, korbane ya sapi ora usah meksa korban unta, cekel polisi. Wong nyolong untane WBL. Lho dadi akhirnya Islam berkembang mulane kadang para kiai niku kudu ngerti. Zaman wali niku nek langsung ngotot kaya sing saiki bid'ah. Allah Akbar ya buyar karo wong kene. Harus berjenggot. Nah ya nek wong Arab jenggoten ya pantes, wong jenggote tekan kuping. Ning kene mek 12 ngono dijenggoti ya kaya oyote untu ngono tok. Kemlane niku sebab napa? Bangsane beda. Kalau orang sana rasnya niku ras Arya, wong kene niku ras Weda, bangsa Mongoloid. Jenggot iki mek 12. Pomene bakul dapet kok jenggoten ya gak payu dapete. Ngono kecemplungan jenggot ngene. Soalnya jenggot niku nek didawakno bentuke mirip kalau sing ngisore. Pondok kritinge ngono ya kuwate lho. Niku mulane Islam teng Indonesia niku fleksibel, lentur. Nggih ta, mulane dadi kiai bareng ning Jawa ngeten niku kudu pinter. Kiai teng Arab niku ket zaman Nabi, sampai sakniki sing dibakas niku tesih memper. Cara wong Arab ngoten bakas kewan. Ket biyen niku kewan niku sing dibakas yo namung unta, wedhus, sapi ngono. Lah begitu kiai tekan kene, ono bakas. Ono kewan ono trenggiling, ono garangan, ono entung. Ana bongkang, ana undur-undur. Alat bakasane akeh. Oh bekecot napa. Lah wong kono niku kiai kono bakas tanduran ta bakas buah. Niku ket biyen ya mek napa delima, kurma. Nah wong kene iku bakasane ana bakasan sawu, ana klampok, ana bakasan napa ciplukan, santepan macam-macam. Wah, ono kesemek, ono duren. Wong kono niku bakas gendruwo niki biyen iki namung syaiton karo jin. Lah bareng wong kene sing dibakas maca ono wewe gombel, ono tuyul, ono mak lampir, ono suster ngesot, kolor ijo. Wah, kene niku nasape tekan ndi ngoten niku. Oh, lho lah ono apa gundul pecingis barang ngoten niku. Jadi mulane nggawa agama para wali itu pas ke sini itu ketemu dengan cara-cara bangsa beradab. Mulane poso barang ngono wong kene iku ya seje. Wong Arab niku nek poso kan enak. Enake napa? Ora petuk apa-apa. Metu kok ngomah ngono petuk padang pasir. Sing pengen mangan padang pasir ya sapa? Nah wong kene metu teko ngomah petuk klampok, petuk jambu, petuk pelem. Petuk banyu, alah timbangane ku metu gak kusuk turu wae. Akhire dikongkon turu karo wong-wong. Nah mulai dalil sing paling terkenal niku naumuso imin iba, datun turune wong poso iku ibadah. Bareng turu wae wong tanggane bingung arek iki nanti kok turu wae. Cek tangi ditukokno mercon mulane angger poso dar-dor krana ana mercon dibutuhkan untuk membangunkan orang tidur. Mulane mercon itu perangkat ahli sunnah wal jamaah. Mulane aja kejem-kejem Pak Polisi lho ana merconan. Enggak. Seneng saulan tok dar-dor nyenengno. Dadi mangane lambe tangi mulane bocah patrol niku angger bengi nesu.
Rukrik sahur. Gak ono sing tangi. Ya bengok-bengok. Sahur gak sahur sak karepmu. Sahur gak sahur sak karepmu jenenge ngoten. Ndang kita niku nung poso. Wong adoh panjenengan mbiyen. Mulane sampai sakniki tesih rukrik ono sahur. Waktu sahur tinggal 15 menit. Bagi yang belum sahur silakan sahur. Terus waktu tinggal 5 menit. Waktu tinggal setengah menit. Waktu hampir entek. Ngono ku ya ono. Enten mboten ngoten niku. Enten, soalnya gak ngono kebablasan. Terus begitu bar poso ono halal bi halal. Wong ngono ya ora eneng, wong Arab kok halal bi halal ya ora eneng. Bar poso ya langsung nang kebun binatang ngono. Ha iku haji. Wong Mekah haji enak wong Ka'bah ning ngarepe omahe. Lho kene antri 50 tahun ngono ae kadang gak ketompo. Wis ngono 50 juta. Mulane wong mriki niku cegak kliru nemplekno gambar Masjidil Haram. Soalnya gak ngono kok nang kliru tutuk kono ora perlu Ka'bah endi sing jenenge Ka'bah. Nggih kok nak karo. Mulane teng mriki disudon sik iki Ka'bah. Latihan sik ning alun-alun Lamongan. Labbaik Allahumma hajjan ngene. Dari malaikat iki kaji opo Ka'bah triplek iki. Bareng ngono saka mantren diterno nang Surabaya nganggo bis, 3 bis, 4 bis budal ziarah haji. Ngetutno wong lunga haji. Sing diterno ning mlebu asrama, sing ngeterno menggok kebun binatang Surabaya. Lho kan yen kan ngoten lho. Itu keindahan khazanah keislaman yang ada di Indonesia yang luar biasa. Mangano cara-cara ngono niku nek mbiyen gak ditempuh kalian para wali ya buyar. Apa meneh kok cara saiki titik jak gelut ngono ya rampung Jawa tukang gelut. Ya mangkano wali itu alus berdakwahnya. Sing penting pokoknya nandur. Nah mulane nandur niku para wali mbiyen pelan. Wa umbel, wa napa. Nah sakniki kan wis tukul sakniki tandurane ngono wis tukul karena apa? Sabare Islame ditandur, menungsone niki ditata. Salah satu sistem penjagaan yang dilakukan manusia adalah kasta-kasta sing kula sebutke ana Brahmana wis niku dilebur kali para wali. Carane nglebur napa? Ya wis melu Kanjeng Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin sing urip kudu tanggung jawab antarane sing mimpin lan sing dipimpin. Lah konsep hidup berbeda-beda suku, beda bangsa, beda agama, tetap saling rukun dan tanggung jawab niku jenenge ra'iyah. Niku cara Kanjeng Nabi. Sebab ra'iyah dipraktekno mula wong Indonesia dijenengi rakyat. Ayo. Makanya kenapa kita bernama rakyat? Karena rakyat itu asalnya saka kalimat ra'iyah sing didhawuhi Kanjeng Nabi. Dan satu-satunya negara mayoritas muslim dunia yang sanggup menggunakan kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Lah niku sing gamel ngoten pun sinten? Nggih pun zamane Sunan Giri, pun zamane Sunan Bonang, pun zamane Sunan Ampel. Nek zamane Mbak Eska ya meng lagi urusan demit ngeten lho. Mulane Wali Songo niku dibabat alasno sik karo Mbak Eska. Dadi nek cara wong biyen sing babat alas niku jenenge danyang. Wong sepuh niku nek cara Jawa niku danyang. Nah, salah satu danyange Islam Jawa niku ya Mbak Eska niku. Soale wong Jawa niku ngarani wong tuwa niku danghyang. Mulane nek mburine tok dijikuk niku eyang, mulane wong tuwek niku eyang. Nek lurus niku danyang, niku sanes demit. Niku basa Jawa. Wong Arab jenenge syaikhun syuyukh, nek wong Londo grandma grandfa, nek wong Cina oma opa. Wong Jawa danghyang, nek mburine tok eyang, nek lurus danyang. Padha kali Abdurrahman nek mburine tok Rokeman, nek lurus Durakeman.
Abdur Rasid, gurune tok Rasid nek lurus Durasid. Nggih. Bareng awake lemu dul gembuk. Nggih, kula tau krungu wong mantren ana jenenge dul gembuk ini. Wonten nggih. Nggih. Ya Muhammad ya mat ngono tok. Bareng senengane dolanan akik jenenge matake ngono ya enek. Napa? Mat bangkrek. Mat bangkrak ngono ya ono kok. Senengane dolanan bangkrak lho ya ngene niku. Matake, mat bangkrak ono niku. Nek wong Jawa niku wis ngoten niku. Apir. Matape. Mat jentik. Til gembuk niku. Lah niku. Lha ngoten lho. Iki Jawa niku. Mulane kita niki sampai saat niki ya tumpeng ya isih ana, ingkung ya isih ana. Dijak mangan bareng-bareng ya seneng wong panjenengan wong Jawa niku mangan ora mangan kumpul lah mula rakyat utawa rakyat niki akhirnya terus padha kabeh antar suku, antar agama, rukun jadi satu saling tanggung jawab. Mulane rakyat iki nek ngumpul namine musyarakah, persekutuan antar rakyat, wong Jawa ngarani masyarakat. Dan nggih musyarakah masyarakat niku. Nah, masyarakat niku sing rukun mulane saling mengisi. Sing ngeke sarung wong Cina mulane kiai ya gak oleh ngamukan karo Cina, soalé Cinane lunga kiyaine udo. Lha nggih kiai wudu saiki sing gekno sanyo pipa karo kran Mas Pion. Nek padha ae sampean apa gawe masjid terus sing gekno semen ya pabrik semen. Mulane wis kita niki masyaallah urip niku gak ana nang wong kok ora iso rukun karo liyane, ora iso. Mulane wong mangan mah wong dongane Allahumma barik lana berkailah kami, soalnya mangan niku ya musyarakah, persekutuan yang banyak. Sampean mangan, nek mangan mesti ana piringe, sing gekno piring ya mbuh pabrike nandi, agamane apa ya gak ero, nggih. Begitu dipangan, pari, beras, digiling mesti ana seleb, sing nggih seleb wong Jerman. Neng sawah dipupuk sing gawe mes, pusri, petro, dolomit. Tuh. Nah, dhewe terus begitu dipanen sing gawe kombi ya mbuh sapa ngono. Begitu dimasak ana sing gawekno rice cooker, ana sing gekno kompor gas, ana sing gekno gas. Begitu dipangan ana sing gekno bumbu, ana bumbu gawenan mantren, masako. Lha iku masako lah bumbu mantren. Masako. Lha nggih, ana sing nandur bawang, ana sing nandur kunir, ana sing mrica. Macam terus sampean enak bumbune dikei uyah, sing nggih uyah wong delegan mriku gawe uyah ning tambak ngoten nika. Sampean ero pas gawe uyah dhek gak nguyuh. Lha nggih ta wong panjenengan mestine ya nguyah jarene wong kene. Ku nguyah iku wong iki. Mulane sebab sing dicurigai gawe uyah niku nguyuh. Mula akhirnya dijenengi uyah, sing siji jenenge uyah. Jangan-jangan pas gawe uyah ya lho nggih mangan wong akeh. Lha kita panjenengan setuju, musyarakah itu konsep hidup yang diterapkan oleh para wali jenenge masyarakat. Lha nek kepengin dadi pemimpin tertinggi ikut melibatkan diri dalam urusan musyawarah, wasyawirum fil amri, bermusyawarahlah dalam urusan. Mulane ana kalimat musyawarah.
Mulane sampean nek kepengin terlibat dalam musyawarah mimpin masyarakat ya karek daftar ke lembaga yang ada. Nek pengen dadi petinggi ya daftar ning gone panitia. Nek kepengin dadi bupati daftar nang KPU. Pengen dadi DPR daftar KPU. Ngene wis daftar ya karek golek bola sing akeh. Nek gak entuk bola sing akeh ya tuku. Dila iya ta Pak Lurah? Tuku, dene kok ana sing tuku luwe larang. Alhamdulillah. Sing penting aja dicekel polisi gara-gara mani politik. Mulane jenengane uang bensin. Terima masjid jenenge sumbangan, terima kiai jenenge bisyara. Lah terus akhirnya musyawarah niku enak sampean ra peduli anake sapa, pokoke daftar wis. Enak konsep musyawarah, konsep musyarakah niku enak. Sampeyan masih bodoh, ora apa-apa anake pinter dadi kiai ya gak ono sing takok iku anake apa. Sampeyan masih bodoh, anake pinter dadi bupati ya gak ono takok anake sapa, ya gak ono. Iku enake Indonesia mulane begitu saiki ana wong petita-petiti dalam darah kami ya diguyu tok karo wong Indonesia. Wong ngono ku wis lewat, wong iku kasta-kasta kesukuan kakek aneh. Lah ya ngono ku gak payu wis ning Indonesia. Pokoke kowe pinter ya wis, kowe bodoh ya lewat. Ngoten ning ngejak gelut ya akeh wong tukang gelut ngono tok. Nah itulah sing nata jenenge para wali. Mulane akhirnya daerah kita disebut wilayah. Soale al-wali niku duwe wilayah itulah yang akhirnya jadi NKRI. Nah NKRI itu beda dengan yang lain. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Ku bedane. Mulane ayo sing rukun Joko NKRI. Mulane kiai itu agama ini menciptakan kerukunan. Sing liyane wis semua rukun. Kiai sik rukun. Donga ya sik rukun. Kiai netok sing donga liyane amin. Wareng kepegelen amin. Kiai ini ya wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Wareng sing donga kok tambah akeh dijak ning alun-alun mantren jenenge istighosah. Akhirnya rakyat yang berbeda-beda iso melu, ana sing melu dodol bakso, ana sing melu dodol plembungan, maka kabeh terlibat, kerukunan terjaga, roda ekonomi berputar. Lha niku carane kiai, sing liyane ndonga wis ijen berumame. Ngono tok. Selawat sing maune ijen-ijen karo para kiai dirukunno. Nggih ta maune kan ijen-ijen langgar kono. Ya Rasulullah salamun alaika neng. Langgar kono wong pancen senengane dangdutan. Sing langgar kono senengane lagu Jawa. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Anglia numpak perahu layar sing kono. Nah sing sebelah kono pancen senengane India. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya tumhi mata tumhi lagu India lah. Akhirnya dirukono nang alun-alun jenengane kemantren lawat. Akhirnya payu kabeh gendera payu, slayer payu, apa ae payu. Enak. Nggih ta? Nggih. Tahlil rukun maneh ngono. Akhirnya ngumpul meneh roda ekonomi ana wong mati sampai 3 dina kumpul. Akhirnya pitik payu, gedang payu, tampah payu. Terop yo payu kabeh gara-gara santri senengane rukun. Akhirnya ngejak ziarah nang ngene para guru bes pariwisata payu elep payu apa sepur-sepuran
payu. Nyambut tamune para wali, nyambut tamune Mbak Ishak dodol bakso payu, dodol kathok payu sampai copet iso urip ning makame para wali durukun. Kok ning makam lah inilah kehidupan kita indahnya Nek semula kaya ngono kudu tetep dijaga, ojo ngasih itu tidak terjaga karena kalau itu tidak terjaga bangsa ini mudah dipecah belah. Mulane kita jaga, ojo terus donga selawat bid'ah, wong mati musyrik. Lha iki kabeh kok musyrik tur. Pancen kon duduk wong Indonesia. Lah itu makanya sampai hari ini kita tetap rukun, ropo. Bangsa enak ono kiai terus nggarono barang repot terus urusane kiai. Misalnya kayak Covid, dilarang berjamaah Jumat ngono. Polisi ya ora wani nglarang, akhirnya ngongkon kiai, "Yai, tolong Jumat, ojo diolehi. Jo Jumatan sesuk." "Nggih, Yai." Nah, arep Jumatan ya apa wong kiai ini gak gelem ngimami? Ora teko. Kiai ini kon pidato Covid, para hadirin. Ini zaman modern, zaman digital. Media sosial membuat orang bisa ngomong apa saja dan bisa membuka apa saja. Maka manusia mulutnya harus dijaga, tangan harus dijaga. Karena tangan bisa membuka apa saja, mulut bisa ngomong apa saja. Jadi dosa manusia terbesar ada pada mulut, ada pada tangan. Maka Allah menurunkan azab corona, mulut pakai masker, tangan pakai hand sanitizer. Betul? Betul. Padahal kiai ini ngarang. Enake ono kiai. Alhamdulillah. Makanya khol ini kita jaga agar anak-anak mengerti masa lalu niki ngene, Indonesia iki mbiyen ngene, cek enak cek ero. Ngono lho. Nek kalau itu kita nggak kenalkan dari sekarang, anak-anak kita akan tercerabut dari masa lalu. Makanya Malaysia niku pinter, sejarah bangsanya diserahkan sama si Upin dan si Ipin. Si Upin kudu ngerti sejarah Malaysia, ada anak-anak India, kenalkan Jarjit. Agar dia tahu ada anak-anak Cina, kenalkan Mei. Agar tahu ada anak Indonesia, kenalkan Susanti. Lah sampean ora kenalno belas anggerno pitik gede titik pitik Bangkok. Jambu gede titik jambu Bangkok. Ngono karek wedhus karo gula tok, wedhus Jawa karo gula Jawa gara-gara kontel-kontel niku cilik. Wedhus lho. Kita enggak pernah mau rambut ireng-ireng apa diabang-abang. Akhirnya jadi LKMD, londo kok mengendase. Nah, hal-hal seperti ini mulai harus kita kenalkan. Karena Malaysia, Cina, seneng critakno bangsane wong Cina niku. Mulai ular putih sampai ular hijau diceritakno karo wong Cina niku. Mulai Sun Gokong sampai Wong Fei Hung diceritakno. Kita tidak pernah lagi, malah kita seneng menceritakan orang lain. Mbah Buyute wong critakno ana sing munggah langit ping 70, ana sing bisa memadamkan api neraka. Lah mbahmu iki sapa? Critakno itu para wali mbiyen ya iso mabur padha Gatotkaca iso tekan langit. Lho ngono kala-kala critane. Dadi Mbah Wiromantri iki mbiyen piye critakno? Mbak Ishak piye ngono critakno. Lah niku mulai ini awal tahun ngarep critane sing komplit. Nggih soal kula niki arep iki sik ana tanggungan Jaro Wali Songo niku keliling niki sik. Nggih kula nggawa wong nembis dadi jamaah kula nembis ning mriki niku mboten putih niku. Nggih, termasuk melok khol niki. Jadi kita maksudnya kudu mulai hari ini menceritakan, bangsa yang lain menceritakan kalah karo Vietnam, Amerika gawe Rambo 1 sampai 6. Lho ku ora ngopo. Kalah karo Cina gawe American Shaolin, American Kungfu. Kalah ke Amerika gara American Ninja. Karena masa depan kita adalah masa depan bangsa. Lah iku tinggalane para wali mulane jenenge wilayah. Wis mugi-mugi sedaya barokah, sedaya manfaat. Nggih, Mbak Ishak niku termasuk babat alas sebelum zaman Wali Songo. Luwe abot mulane zaman biyen sekti. Nah, sampai nek online nganggo wifi ne Mbak Ishak insyaallah ya saged wong komplit. Lah nek wali-wali anyar sing gak ono dundrunge niku sing repot.
Mlane muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat, wong mantren uripe tambah barokah, anak putune wong mantren soleh solehah, nggih ahli Al-Qur'an, ahli ibadah, sampai tekan dina kiamat nggawa anak turun sing nggawa iman. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sekalian kula nyuwun pamit, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, terusaken makhlul qiyam monggo. Pamit rin.